tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati pindha pesating sumpena datan kawusa manjing pun gumpit sanggar sangarup menawa gandaka japa kula Petruk kantong bolong ingkang diujonata Mandura Prabu Baladewa kula Bagong prapting wonten tapel wates negari Ngamarta carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Gong, ayo mulih wae le. Prasad dadak nggawa utawa boyong Pandhawa 5 cacahe sinawimu di pustaka Jamus Klima Sada. Iki wis ketrucut lelakone kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mulih matur karo bapak. Nek le dikongkon utawa diutus bapak cabare gawe ora entuk gawe. Ayo mulih ndak selak ketututan Prabu Baladewa. Mulih piye? Mulih ning Karangka Dempel. Apik apa nek kowe ndek penemu ngono kuwi? Kok apik piye? Aku wis mantep pikirku lho, Truk. Tenan kowe. Aku wis gedhe atiku ing atase kakangku Petruk kok wani karo Baladewa iki nek wong ra iso mikir ora bakal kelakon to. Terus kok bareng aku wis bombong atiku kok kowe ngejak mulih kuwi janjane kowe iki ndek pikiran ora? Hah? Terus saiki pikiran wis. Kowe mulih. Heeh. Ketemu bapak, takoni bapak, Petruk. Piye Pandhawa sago tindak mrene apa ora? Ora, Pak. Mongko nang kono masyarakat Pedukuhan Karangka Dempel mlumpuk kabeh. Raimu arek kake ngendi? Do ngrasani karo kowe Petruk nek dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi nek pendak Idul Fitri nomor 1 njaluk sarung. Apa ora isen kowe? Mongko wong sing jeneng isin kuwi digawa tekan mati, Truk. Ngono ya. Terus nek cara aku nglabuhi bapak ki aja ketanggungan. Nek bapak ora kelakon bangun kayangan wirang Semar yoan. Alah dene pamonging para satriya luhur ming arep bangun kayangane kok ora kelakon, mongko syarate ming boyong pepundhane Pandhawa ora kelakon, apa ora wirang Semir? Ayo. Apa sebabe Semir wirang merga kowe karo aku dikongkon bapak ora kelakon? Oh ya Gong, ya Gong, ya Gong. Nek dikandhani lagi mikir utek kok nganggo baterai. Baterai dengkulmu kuwi ora. Nek anyar mikir nek lawas bosok. Ning mungsuhe Prabu Baladewa, mongko nggonku mlayu mergane eneng perkarane Gong. Perkarane apa? Prabu Baladewa kuwi ora temandang dhewe. Terus ngawe anak-anak Pandhawa utamane putra Njodipati. Tak sawang Ndarantarja, Ndragarkaca, Ndarantasena do goleki karo aku, mesti apa sing kedadiane negara Ngamarta. Dandang dikandhake kuntul, kuntul kandhake dandang. Perkara sak nyatane digawe-gawe karo Prabu Baladewa.
Mula anak-anak Pandhawa ketok padha sengit karo aku, mula aku ngejak kowe mlayu bali. Terus ngopo? Nek Antasena Gatotkaca Antarjada goleki kowe terus kowe piye? Mulih wayak cetha tekaning pati. Wong urip sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip sing dinteni apa, Truk? Sugiya duwe derajat pangkat bandane sak tumpuk seprapat jagat ning wong urip ki meng kaya ngimpi. Gagasan umurmu saiki pira? Kowe kelingan jaman cilikamu, rak gelis to? Meng kaya wong ngimpi to? Terep mengkari ngenteni modar. Oh ya, gene iso gagas. Terus apike maju tandangi. Nek pancen Ndara Gatotkaca Antarjanta mbelani Baladewa jelas nom-noman kuwi ora iso mikir. Nom-noman sing ra iso mikir kaya ngono kuwi sing dadi srana rubuhing negara, ringking negara. Dielingke, nek ora gelem ering, tutuki. Apa aku wani karo anak-anak Pandhawa? Lah kowe iki wani ora? Aku ki deg-degan Gong. Wah, jan wis. Iki sing marai aku ki kentekan swara nang kene iki. Singkirna rasa deg-deg kamu. Ngono? Kowe tak kandhani ya. Ngendikaning para bapak-bapak pinter do ngandhake. Wong mati iki telung perangan. Wong sing belani wong tuwa, belani agama, belani bebener. Kuwi matine mati cinadang swarga, kuwi mati utama. Wis disediani swarga karo sing gawe urip. Mati utama. Nomor loro, mati madya. Kuwi disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka, ditraju ditimbang ala becike nalika nang alam donya. Nek akeh eleke mlebu neraka, nek akeh apike mlebu swarga. Kuwi mati madya. Sing pungkasan mati nesta. Kuwi matine wong lalu. Kowe ora entuk dalan padang. Sukmane manggon ning kayu watu, manggon ning jembatan, manggon ning wit sing gedhe, pendak malam Jumat Kliwon diobongi menyan jaluki pesugihan. Kuwi matine wong sangsaran ngono kuwi matine sta. Ngono. Nek kowe labuh bapak, mungsuh anak-anak Pandhawa, mungsuh Baladewa, kowe mati truk yakin bola bokin kowe matine sta truk. Mati utama. Kuwi senengane ngedeg-degi ora. Mbah, lambeku ki sok klerak-kleru wae. Kejembaren. Ha iya. Ngomong ki waton nyelekap tur waton kleru. Ha iya. Ngono ya, Gong. Wong urip ki dagang tuna andum bathi ana sing nyebuti ngono kae. Nek tuna sing dibakul apa, nek bathi-bathine sapa sing didum, wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, ora nyuwun, ora nyilih, ora utang. Urip ming sak derma urip paringane sing gawe urip. Nek kala mangsa dipundhut karo sing gawe urip, ikhlas lahir batin. Ning iso lho, sing gawe urip kuwi adil, Petruk diparingi daya kekuatan, mungsuh Gatotkaca Antarjantasena, Petruk menang. Lho, apa ora gleleng. Mongko di-streaming lho. Wong sak Indonesia ngerti nek Petruk menang karo Baladewa. Gleling kowe, Truk. Oh iya, Gong. Nek ketoke ra mungkin. Kowe gedhekke ati ning terus ngembleke sak kayange. Aku ya meh ngomong kok. Piye? Aku isih rada deg-degan ning. Ngene wae. Wah, jan angel ngandani kowe iki. Ngene wae. Iki gandeng aku ki wong nek omong klerak-kleru. Heeh. Engko nek sapa wae tekan ngarepamu dijak guneman apik-apik. Oh iya. Nek jak guneman apik-apik ngeyel tetep wangkal arep nyekel kowe. Kowe mengkari jawel aku terus. Wah, sikate. Sik. Ki omongane Bagong apa omongane Prewangan? Bagong. Tenan lho iki. Tenan yakin. Sumpah. Sumpah. Wis jawel aku. Kowe nanti aku nang mburimu. Aku mergane ra tau iso omong-omongan aku wong iki brangasan. Heeh. Tanpa omong-omongan pukul dulu urusan belakang biasanya ngono kuwi aku kira. Ning nek iki kowe sing ngomong-omongan, heeh. Nek ngayal jawel aku asik kate. Tenan, Gong. Tenan. Hah, seneng aku. Ndek kanca adi lanang iki seneng wis aku marem aku wani. Gene ora urung njaluk pambiyantuku. Wis kene. Jawel aku. Ya, ora minggat lho. Ora. Aku nang kene nganti esuk-esuk golekan. Ya. Aku nang kene aja kuat. Ya. Ngono. Bres. Wah. Kaya omongan. No. Sampeyan aja nyekel kula. Aja nyekel Petruk. Ana wangsulan muni. Iya, Petruk.
Sampeyan kenging dilekno mboten? Nek kono muni ora, tanganmu mburi langsung gawe aku. Oh, bres. Oh ya. Ya, mantep aku, mantep kudu mantep. Set bres. Ya. Bres ki nonyo apa udan? Wis semane. Bres ki ya bresno. Oh ya. Iki tenan lho kok tak percaya. Heeh wis to. Nek tekane tak jae rembugan apik-apik. Pokoke angel jar rembugan jawe aku. Tonyo kabeh terus. Ya, wah seneng aku. Seneng wae. Meng kari omong ra seneng ora. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggono magawe gelari lawang Sinaga takoni rasah wedi ya ditetek-teteke atine heeh ora minggat lho ora jawel bres ya bekti kula nggih Den ya pitulut tak tampa pangestuku Tampanono ya Truk nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat kok pasuryane kok abrit le nyawang Petruk kok kaya ora adat sabene sajae duka kalih kula kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih, pripun? Kowe wani karo Mandura iya. Nun? Kowe wani karo Mandura. Oh, wau to? Iya. Nggih, lha pripun? Nek pancen kowe wani mapano, kowe tak rangket tanganmu, tak kerincung sikilmu tak lebongi pakunjaran. Gedene aku mentolo karo kowe. Kok. Sik wetengku lara, Truk. Aduh. Waduh, iya iki wis ra kena dilekke, Gong. Gong, kok sikek tak keprok watu cengelmu kan. Mak penjeluk lara banget, aduh. Ja omongan sik. Rada suwe men rada suda, Truk. Jare arep bres. Bres piye? Wetenge wae kok ngene rasane kok bres ya tetep kalah aku. Tak ngaso sik. Nun sewu kula wantun menika kok mboten wantun Mandura mboten Ndara. Ning sing kula waneni niku pambegane, kula mengemuti karo pambegane Sunan Prabu Mandura. Dumeh dadi Narendra mbok aja ndek pambegan kaya ngono. Ning kowe luput kowe wani karo wong Mandura. Luput kula mapan teng pundi? Kowe wani karo pepunden. Kula wani merga ana jalarane. Jalarane apa? Jalarane kula mbelani bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya teng kayangan. Lah syarate kudu para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ning teng riku pun rawuh Sinuhun Ndarawati lan Sunan Prabu Mandura. Sunan Prabu Mandura ndereke Sunan Prabu Ndarawati. Sunan Prabu Ndarawati kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal wadaling praja merga ke Taman Pegebluk. Kula ming matur kok aneh negara sing ditunggoni Sang Hyang Wisnu kok ke Taman Pegebluk mongko negara sing dadi ratu niku menungsa utawa titah-titah lumrah ora ke Taman Pegebluk. Nek cara kula dicek dulu ngoten. Lah kok Sunan Mandura nesu. Petruk menungso derajate Panakawan Gedhi Bab 17 wong elek nyolok mripat diapurmu meng kere kok wani ngarani marang Kyai Prabu Ndarawati. Nek kula sing dunekke kere niku kula ikhlas wong kula ya kere tenan. Kula dunekke wong ora duwe ora masalah. Ning bareng tekan bapak. Petruk,
Bapakmu kono ora sambangun kayangan. Bapakmu wong sekeng, wong ora duwe, wong gedibal, wong kere. Bapakmu gablek apa? Niku sing marai kula lara. Bapak lho, Mas. Anane Petruk niku nggo bapak Gojek karo Simbok. Ngenteni bal-balan. Terus lahir Petruk. Bapak niku sing kula sembah. Siji, Petruk kudu nyembah karo sing gawe urip. Angka loro, Petruk nyembah karo wong tuane Petruk. Niku kewajibane manungsa urip ing alam padang. Nek bapak kula DC durek kaya ngoten niku Petruk nesu niku lumrah. Petruk nesu niku wis memper. Lah jebul sampeyan nek tak kula unekke, Antasena, anake Werkudara, wong drogak-drogok ora iso basa, ora iso ndodok. Unah-unuh ngalor ngidul. Lara ora atine? Atiku lara. Padha aku, Mas. Aku yo lara atiku. Mula kula wani karo Sunan Prabu Baladura niku ping belani ati kula sebagai anak belani bapak. Wo. Dadi perkarane ngono to? Heeh, anu iya, anu nggih. Wo, lah yen ngono barang tak pitung-pitung bener kowe mbangane wong Mandura. Lah gene iso menggalih. Rada penake wetengku pisan. Mari, Gong. Mari. Ngentot aku. Ora krungu apa kowe? Ora. Karang tak ciutke kok. Ngono kok diciutke. Kadang kalau tak ciutke malah slender. Ngawur ora. Untung kowe rung tak cekel, Truk. Nek aku nyekel karo kowe aku dosa. Wah mesti kok ya wong jenengan ya nuwun sewu. Nek waton iso terus anakmu kae dineng-nengi sik, Truk. Lho ya semen kowe ki kok ngurusi ora. Ngoten. Wah. Yen ngono malah kowe diancam uripmu karo kakang-kakangku, Truk. Sinten mawon? Yen aku ngono tok elekke isih kena. Ning nek Kakang Garwa Kakang Torjo kae dilekke sok ora kena. Kumangka ya goleki kowe arep mateni kowe. Duh. Duh kok migren ta iki? Migren, gek beleken, gek flu, gek pilek. Gek kon bajul raimu apa piye? Ya ora nesu, Truk. Kan alasan kan sendiri-sendiri. Lambemu ora sak penake dhewe. Jengkel aku anggere ana bahaya kok mesti lara ana sing bab sing nemelangi kok njur sirahe migren mripate gejala PC lan sampe terus. Ya ora ana Truk mripat kok gejala PC. Ya ana nek blawur-blawur terus ora weruh. Terus ana gejala bisu barang lek omong klerak-kleru terus ra iso omong terus ngono. Ndoro karo kanca Ndorotaja goleki kula to. Iya. Waduh mati aku. Ning aku njaluk karo kowe ya Truk. Pripun? Nek kowe ngabekti karo pundenmu kaya aja wani ya. Wah, Petruk niku menungsa ya, Den. Nek kula diwarahi ya nyuwun sewu, kula kepeksa wani ya to, Gong. Ha jelas. Padake demeko kawula cilik kono ora wani, ya sorry. Nek Gatotkaca Antarja ora kena delekke ya piye meneh ya, Truk ya. Mbok ora omongan. Ora omongan. Kowe mesti lara to. Heeh. Tak gajul sepatu modar kowe. Alah kowe sepatuku kok. Sepatumu apa sedeng apa? Heeh, ketok kowe sepatu 7.000, pakune entek 12.000 kowe. Balekke lho. Iya. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe dikapak-kapake aja mbales. Waduh, nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kuwi lho. Nganggo napa? Banyu sumut kowe iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak tambani nggo wong lara. Nggo nguripke wong tekane mati urung winanci iso kelakon. Weh, lah kene Gong ana sungut ampuh. Nganu wae. Piye? Bangane sampean wirawiri ditetel mawon. Ya, Truk? Penak malahin. Iki padake templekan ngono piye? Iki saka kono wis ana, Gong. Oh, tak kira nek templek anu ya variasi tak kira. Variasi dengkulmu mlocot kuwi ora. Varias padake pelek wae. Zaman saiki kan akeh variasi to. Ha iya. Ha terus wis ngono wae nek kowe diapak-apake, kowe tak tambani nek kowe mati tak uripke. Oh nggih, manut-manut kula ora entuk males ora. Manut yo Gong. Heeh, ning lara iki ora masalah. Duripke kok. Wis ngono ya Gong.
Truk aku tak ambles bumi. Lho sik. Ki aneh meneh sampeyan. Sampeyan arep nambani aku arep nguripi aku kok ambles bumi iki ku ngundang piye? Iki kira iso ambles bumi. Bagong kok gedhuk lemah ping 3 aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho? Heeh. Oke. Wis ngono ya. Ngopo? Ming jajal kok. Edan. Ya perlu dijajal ya, Tru. Nek dingonokke ra metu. Ati was getun. Kemringet kok ora ngapa-ngapa. Lambene lah. Aku kulina ngono kuwi. Tak ngonokke ra metu asem tenan ki aku. Nanti bingung aku ngantian. Lambemu lah. Lho Garut Kaca kok. Endi? Siap-siap. Oh, kae lho, ning dhuwur kae. Tunggu kene, Tru, ya. Dyan Gatut Kaca Kinon mapakara kosuta tekapira Kresna Parta Parta manehar saktinira Oh Bekti kula nggih Den Petro iya Bekti kula Ndara Bagong iya Kok ngendikane sajak mboten lega penggalipun Petro nun kowe tak takoni jujur nggih aja goro oh mboten Petro niku wong tuwa kowe wani karo Mandura iya oh lang pripun to nek kowe wani ulungno tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke pakunjaran yen kowe bangga bakal tak rapungi budi tak sembadani yen kowe ora manut karo Gatut Kaca isin duwe abdi Petruk sing wani ngorek-orek raine Punden Pandhawa. Gawe wirange Punden Pandhawa. Petruk, wiwit dina iki aku ora sudi mbok mong, malah yen perlu kowe ora gelem manut karo Gatut Kaca. Mapano tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu kowe Petruk. Kagat risang kapirang urin angkul kinempet kempet dosang reknaning bawana kula ngertos kok Den kula ngertos kaya ngapa wirange Ndara Garut Kaca nek duwe abdi kaya Petruk sing ora ngabekti karo pepunden sing mengisane ngorek-orek pasuryaning para pepunden gawe wirang kula niku sadar ning Petruk niku menungso nek iso mbok dikandhani wong Petruk niku duwe akal budi duwe pikiran tur Petruk ora mati rasane dadi nek Petruk dikandhani niku mestine upama dikandhani dicontoni saora-orane Petruk niku mesti iso manut iso bangun miturut ora kok njur luput sithik kok panjenengan mentolo arep mateni karo Petruk niku njur dasare napa kula tak takon dasar panjenengan napa ming merga mbelani pepunden sampean Ndara Baladewa terus sampean mentolo ajeng mateni karo Petruk tembung sampean sing lara teng ati ngapa ya Truk meneng tembung sampean sing lara teng ati Petruk ora manut karo aku tak pancat pundakmu tak untir gurumu tak gembol dasmu mbok gembol liyane Embol kok endas. Loro teng ati, Den. Loro saestu. Lha niku ngetutke sampean wit kuncung nganti gelong wit jabang nganti caprang.
Jaman sampean dijedi teng Kawacandra dimuka niku ora ana pepundhen sing ngetutke bapak sampeyan ora ngetutke Petro sing ngetutke. Ming betake kula niku dasar kula mung tresna. Ming tresna karo sampean. Pepundhen kula Ndara Werkudara duwe momongan mongko ya kaya ngono kanane bisa kaya ngapa tresnane Petro karo Ndara Gatotkaca. Ora kaya sadek-sadek iki. Oh sampean mentala ana Petro tak unter kulumu. Ya ora teng ati. Aku kok lara-lara ya, Tru. Atine lara, Den. Bapakmu lho, bapakmu. Ndara Werkudara niku wong kau wong dosa. Wong sing wani mateni sapa mawon mongko wong kejem nika Ndara Werkudara. Nek luput, pancen luput tumrap negara mesti dipateni. Ning Petro niku momong bapakmu niku ora tau kok nyuwara kasar karo Petro, luwih-luwih nyenggol Petro, nglenthek Petro ora tau. Mbahmu Ndara Pandhu niku ratu sak jagat jaman Pandhu dadi ratu niku ora ana sing wani. Ning Petro getak Ndara Pandhu bola-bali mergo ajeng kleru pakartine. Ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petro. Kok sampean putune kok ming ajeng arep nguntir. Iki kula disuarani karo sampean mboten napa-napa Ndara. Loro teng ati. Mboten napa-napa. Mang pateni Petro. Mang pateni. Angel mijet wae ngranti nek ping mateni Petro nguntir sirahe Petro. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandhu. Terus Ndara Pandhu ndangu kalih kula, Petro. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan akine pun entek. Kula dipateni putumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa Petro? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandhu sukmane medhun teng jagat madosi sampeyan. Yakin niku tenan yakin. Iya. So pas welinge Ndara Antasena aja ngantem aja mbales. Kowe ngapae nangis iki? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu iki. Ayo men Ndara Gatotkaca iki wedi lho. Asem iki kaget aku. Ngerti-ngerti kok meng aku wis Petro iki kang supan sapa ya? Mula aku meneng wae. Bareng kowe muni mang pateni manguntir. Oh, lagi apa? Ngerti aku nek kowe lagi bersandiwara. Kok iso nangis ya, Tru? Kowe biasane ra nangis, ora tau nangis. Anakmu sing cilik mati kowe nanggap dangdut to, dasmu. Ora wae, wae aku ngerti kok. Kowe nanggap ning Tegalan to. Nganggo dit layatan to. Gapurmu. Kok saiki kok iso nangis? Ya aku ki ngremet brambang leletke nggon mata. Temploke nggon mata Ndara Gatotkaca ngene meruh luhku dileweran mongko ora luh asli. Ming luh gawean. Brubut munggah ning ngantariksa nganti cilik ora ketok ndelik. Gagas karo kelakuane iku. Ah sip iki mbaka siji hancur pertahanane kono. Ning iki isih siji. Sapa e? Drontarja. Heeh ta? Heeh. Terus saiki aku tak takon, kowe wis nyambut gawe apa? Mau jawel mau? Jawel sapa? Wong wetengmu lara kok. Weteng ki diitung to? Ya diitung. Waduh. Ha iki mung kari Ndara Antarja. Tandang ana
Aku tak ngaso, mbuh caramu piye? Kudu Antarja mundur, ora mundur kowe mati ya karepmu, urip ya karepmu. Wis ngono, sayah aku, Gong. Truk. Rene sik to. Ndara Antarja iki kekuatane nggo napa? Lho kekuatane nggo napa piye? Ndara Antarja ki mbahne ki ratune ula, dewaning ula sak jagat. Kowe wani karo Ndara Antarja wadul karo mbahne akon ula sak donya. Bagong goleki Murtaya kowe. Kowe tengok-tengok parani ula. Mangan parani ula. Turu parani ula. Aku wis nyanding. Ulane mbahne Ndara Antarja, ora ulamu. Beda ya? Medeni ya? Medeni. Werna-werna, ula lareangon, dagrama, demung kebu, saron demung, betul. Demung macan. Kuwi nek nyokot sing jeneng ula sendok iki, Gong. Wah, kuwi sing medeni, Gong. Apa? Heeh, kuwi galak. Kuwi kei bakmi ya kalu. Go goreng ya ula sendok kuwi. Ha iya, sak poroke ora. Tak mut irungmu sisan kowe. Gatekke melenceng. Agene nek kowe melenceng ya sak penake nek ana melenceng nesu-nesu ora. Sing serius atur aku ki gatekke tenane. Monggo sing jeneng ulane Ndara Antarja kuwi nek nyokot, wah. Ulane Ndara Antarja weruh kowe dicokot jebret. Sing dicokot kejet-kejet guys, kejet ulane ngaso. Wah. Wis sing dicokot jenggelek meneh, cokot meneh. Yes. Sing dicokot kejet. Sing ulane ngaso tepas-tepas. Sing dicokot meneh cokot meneh bola bali. Heeh. Edanane. So bola bali ya terus. Allah galak kok. Oh iya, heeh. Wis ngono wae. Saku tak ngaso ya. Heeh. Duh, modan iki. Untuk bagian sing rada ngrekoso iki ya wis men ra masalah. Ketok goleki Petruk lara wae tak keroki adipateni. Mung suwe adipati Ranggalawe. Ayo Antarja, ndih ayo. Ora kesuwen gak jedul, gak rampung perkarane. Kebapak keperanggul mungguh ngayuda kebapak bawat nyobentar kebapak nyomungguh ngaloko Ndara Antarja. Iya, Bagong. Heeh, nggih. Ajeng napa? Goleki Petruk. Oh, Petruk ngayal kok kandhane. Truk? Sing goleki iki kowe. Wis tau mangan watu urung? Kowe tak kandhani ya goleki aku, kowe omong nek ora ana. Ah, engko ngapusi. Etok-etok men ora ana kuwi tak kon nandingi Ndara Antarja lho, goblok iki kowe. Wah, batro aku nang nganggo ngetak. Anarkis kowe. Aku goblok kebangetan kok. Asem e. Piye? Petruk ora ana. Kowe mbudheke Antarja. Aku krungu oleh purrasanan. Asem e, Truk. Krungu e. Wah. Kowe. Kowe nek udu adiku wis tak tekak modar kowe. Krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan ngono lho, Gong. Wah, jan kowe iki. Ora ana wong ngomongan apa-apa niku. Kowe ora sagara. Kowe omongan karo Petruk. Heeh, anu ya. Petruk nendi? Teng mriko. Kersane Arep tak pateni. saniki? Iya. Truk. Ming arep dipateni sedhela jare. Tak tinggal melayu Bali lho, tak tinggal melayu. Aja Truk, aja. Aja ta, Truk.
Kan kita bareng ta terus. Tak bareng lagi. Besok kowe esuk ngebis ora bareng aku. Kejem kowe. Petruk mboten wonten. Bagong, Nun. aku wegah guyon, aku gak sembrono. Oh, tersane Petruk kok wenehke aku apa ora? nek ora Nek ora kowe tak pateni. Petruk tak pateni. nek diwenehke Kowe slamet. tegese Petruk tak gawa bakal tak lebokke pakunjaran. nek ora dilebok pakunjaran gedene Petruk tak pateni. Katri gumulung mangrempahing wadya. Haji! Kowe iki ngopo kowe? Arep suluk Biasane iki nek nesu rak wayange terus suluk to. Iki ora laras Sing genter goblok. Ngalahke sing gender. Wis. Menggolek ramban wae bendina. Wis menengan isih tok salahke. Antarja, Apa? kowe iki satriya. Iya. Petruk iki kakangku. Petruk lara tak tileki, tak keroki men supaya Petruk iki mari men wis terus sehat. Kok mati tok ame-ame. Kowe iki ndek pikiran ora, Jo? Kok Jo piye? Lah kok jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Pengundang ontor ki murup apa kowe? Yo, wis sak karepmu. Wah, sak karepku mungsuh dadak aturan. Piye, mikir Jo? Upama kowe duwe kakang, utama kowe duwe sedulur. Nek sedulurmu, kakangmu apa adimu arep tak pateni perasaanmu piye? Hah? Sebagai manusia lho. Perasaanmu piye aku tak takon? Hah? Ya wangsulan. Jare wong pendidikan. Kerembak-kerembik. Wangsulan kowe. Petruk sapa wae sing jawel karo Petruk? Ware wantas. Marang-marang tak putung legane atiku. Rawe. Ben sakarepe cangkemmu. Wiladala apa? Hah? Bagong nek ngene iki wis ora kena dikandhani ta andane. Aja kok wujuding menungsa lumrah. Dewa medhon wae waton rada lho, trada. Aku wani. Lah iya wong cilik. Ha iya. Yang Adipati ya wedi aku. Muni ya kowe. Muni ya. Lho man gayang to man. Pikiran iki man nek ngene iki perlu tak pikirke. Yen ngono kowe wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Iblis lanat. Ora minggan karo aku kendarat dintangane unta. Sik, antar sik. Wis tegel tenan arep ngajar aku. Ha. Aku abdimu lho, Jo. Aku abdimu kok tak momong pirang-pirang taun. Lah kok kowe arep mentolo karo aku, terus kowe arep pamer apa? Pamer upas sing le menehi karo eyangmu kuwi ya. Upas wrayang to jenenge. Ha, apal aku. Tamake kulite menungsa, kulite iso nglothok. Mati dhewe. Mati garing. Ning kowe mikir, Jo, aku anak sapa? Aku anake sapa? Semar. Semar ki Sang Hyang es dengdeng. Ismaya lali kok ya. Sang Hyang Ismaya ngono. Ismaya ki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Ngono. Dadi bapak kae kakangne Bathara Guru dewaning para dewa. Asline bapak ki wong digdaya, wong pinter, wong sekti kalintang jayaning perang. Ming bapak kuwi moh umo. Dadi ketok kaya wong ora duwe kekuatan. Ora merga piye-piye ning merga moh umo. Anak-anake Semar ki dinahi Jaya Kawijayan atos sing balung wuleting kulit. Ming aku Petruk Gareng ki ra tau umo. Ra tau pamer. Ora kaya satya-satya kang ngene pecah dadamu tung dang tak tung ora ngono.
Hah? Mergo aku gandrung katentreman. Ning nek kowe nantang karo Bagong, kowe pengen weruh karyasaning Bagong, hari ini kamu akan melihat. Hari ini kamu akan tahu bagaimana apa yang perlu dicatat. Harus membeli sabun. Nek ora tak bandem cilaka cake. Larung ora. Ngono aja dadi kowe aja waton iso ngucap. Arep weruh kowe, arep weruh. Kowe nyembur Bagong ora apa-apa ning kowe tak idoni kanggo kekuataning bapakku. Ora kena penyakit kadas kurap batal jamur aja tutang Bagong kowe. Ngapake le? Aku ki meng tawa obat kok mlayu. Aku yang gumun itu. Aku ra ya bangane ora Bagong suwe rak tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma. Ha iya. Gelar karpet kae monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsul saking 10.000 dados kali 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurap panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Aku iki ketoncol leh ku omong. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Lah kok Antarja mlayu. Nendi wonge? Ngeleng ki. Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul Kaya gangsir wae jedul ora. Antarja ki satriya ya mung wadake gangsir ora. ngono aja mak pelupuk. Mumpung rot iki pesing banget, Truk. Wis men aja to. Pokoke wae. Oh, dengkulmu kuwi. Aku ngopo? Kowe tak uyuhi. Lho. Luputku apa ya, Gong kok kowe iki? Aku lagi pengen nguyuhi. Kok kepengin ora. Wah, jan wis 3 entek. Ayo nyambut gawe iki ngene iki. Ha iya. Ora ngrekoso tur gayeng. Heeh. Ora nggo perang barang. Ora nggo perang bang. Iki akeh sing meri lho, Truk, ngene iki. Heeh. Nek dadi tonton kanca-kanca dalang kaya ngono kok gayeng ngono kuwi. Karo lunga. Ha iya. Ngono kuwi ya kabisane dhewe-dhewe kok ya. Ha iya. Kae sapa kae, Gong? Endi? Kae. Kae apa? Heeh. Lho. Weh lah mungsuh kae, Truk. Heeh. Mlaku ketok ndene arahe. Wo, lho, sik ora kok menggo. Lho kok kudung sarung, Truk. Udu kae sijine. Oh, sijine to. Heeh. Tak kira sing kudung sarung kotak-kotak kae. Udu sijine. Wo, kae Patih Mandura kae. Heeh. Sapa kae? Praoto. Pragoto kok Praoto. Aku soalnya ya ini kis ngelih, Truk. Nek nyebut jeneng ki dadi panganan. Oh, ayo. Pragoto. Pragoto. Heeh. Nek kae dudu sanak, dudu sedulur, dudu pepundhen, Truk. Arep melu-melu nyekel kowe gantemi wong loro. Tengok mburi, Gong. Ya. Oh,
Aku wiwit didhawuhi. Rasaku wis ora percaya. Aku ki patih, pangkatku wong nomor 2 ning negara Mandura. Kok kon nyekel wong pekok-pekok. Lah tenan to. Bareng tekan kene weruh dapure Petro. Alis kok dikerok separuhe men. Kayak mripaten munggah medun. Anggepe aku ki wong wedok ngono. Aduh, weteng kula ora. Aduh sing mburi Bagong. Tunggal dene. Mata kaya ndok ceplokan. Lambene gedene Raja Mah. Gek ngeces terus. Mbok kerane dicilikke. Men ra netes banyune. Anggere ora meneng kok bandem batako raimu. Padake tontonan bae. Nesu digetak aku abape makseng panganane po batang Munia aku nek omong ki ora tau main-main muni bandem tenan bajigur bandem tenan kena nggon rai tau ngono bandem kok ya titis mongko matane gedene Raja Mah wo aduh sorry tro cengelmu nutupi dilokke titis kok bandem kena cengel ora sengaja asli wis mak prebet gong ora. Wo cengelmu kok tenan. Anakku nek ndangake kaya ndek mata ndek irung bareng. Gek biru cengel kok biru. Ayo kepanasan kok ya. Ndara Praguta. Ya. Kok ngene ya gong bentuke. Wis kuwi wae wayange ra ono. Oh ya wis. Kok tak sawang-sawang kok kaya aneh. Karang rak wayange iki ra ono. Sing nganggo kuwi dianggep Praguta ngono wis. Ora masalah kok. Apa kudu bentuk Praguta apa ora sing penting terengeng ngono wis. Ya Praguta ya. Iya. Lah wangsulan wis jelas Praguta kuwi iso. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak kowe ngrangket kowe. Dosa luput kula napa? Ora luput, ora kleru wani karo Sinun Prabu Mandura iki pundenku. Sapa sing wani karo Sinun Prabu Mandura? Padha karo wani karo Pernata negara Mandura wajib tak rangket. Ayo, sampeyan ajeng ngrangket kalau Petruk. Anak-anak Pandhawa do kalah karo Petruk. Sampeyan njajal karo Petruk, mang coba mang raket Petruk. Wah, ora minggat kene margane wati mang cobi. Lena pangendamu. Wah, ilang dompetmu tenan kowe Prabu. Terus kok emoh
Ratekan. Ayo, Mas. Oh, ora apa-apa. Prajurit Mandura licik. Jiring getih wedi mati. Apa aku dengani sing dudu trampil, nek ora trampil temelangi. Iso kena modar tenan aku. Oh, saya akeh. Oh, saya akeh tenan. Dan urek merocok tung. Kowe ngapae, Truk? Asemi ra omong. Wong kene genah ngendani tombak kok jedul ora. Mundur. Arep ngopo? Bapak lu ngapa biyong meteng tua tes dadi banyu. Tombak. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Kowe tombak digdaya ngenengi getih wong suci dadi tombak wesi rongsokan. Ra payu. Mundur. Ngono iku dadak udus. Ndandake tenaga, Truk. Takon aku. Piye mau, Gong? Bapak lu ngata apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Bapak lunga biyong meteng. Ngapusi. Lah kowe muni piye? Bapak lunga biyong meteng. Wong bojone meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lu ngapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Oh, bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi. Heeh. Terus di stop. Ya. Stop. Aku wong suci ra tau tumindak elek. Tumbak ki mesti kalah. Oh iya. Domong ya. Baleni ya. Jajal. Bapak lu ngapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Aku wong suci ra tau celong jupuk dadi tumbak rongsokan. Pulang.
Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Meh kebablasan nih, Gong. Kuwi tumbak lawas. Kaya kendaraan. Kendaraan lawas ki direm Senin, mandeke Rebo. Lak nabrak ya apa ya. Aku wong suci ora tau culung jupuk dadi tumbak rongsoan. Balik. Mandi. Geleleng ta? Heeh. Mongko wingi sore aku bareng ngelong ndok bebek iki. Leng aku ki nek wis adoh. Durung adoh kok nglaku. Tombok cengele Mesti. Untung ra kemancep. Heeh. Balekke tru nek pancen kowe digdaya. Tak balekne kok. Heeh. Dewa Narpati Twinares swara krasna langkung tresnane marang Diabanon Cinawi. Wah, manus maning jajalanat iblis lanat manus maning jajalan Petruk kantong bolong saya gembelo sirahe klereng pacahe kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa Petruk kantong bolong ora mingkat kowe kuat nadai alukul aku mekuru karo kowe selawe taun larat ayo nek saiki nek ora bali modar tenan. Nah nek ora bali iki ora guyon, Gong. Nek ora bali kowe karo aku mati tenan. Sebabe Sinun Mandura Prabu Baladewa nesu duka yasinipe. Petruk kantong bolong kowe saya ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora kuat kowe, ora gelem bali kuat nadai Kiai Alugor aku meguru karo kowe 20 taun. Ngono kuwi karo Mak Tleno metu Alugara murup sak obor. Terus? Mulai piye to? Maju terus. Mati, Gong. Pendem terus. Lah iya nek dipendem ki dipendem anak bojoku. Hah? Piye? Kowe gelem apa anak bojoku? Nglabuhi wong tuwa ya nglabuhi ning nganggo pikiran sing resik, pikiran sing bening. Aja waton gugu karo karepe dhewe, aja waton semaguh minangka kewajibaning dadi anak. Ning nganggo hitungan, ngono. Nek iki aku maju aku mati tenan. Wis mesti apa? Ha. Wis yakin kowe mati, ha. Kowe meyakinkan awakmu dhewe nek kowe mati mungsuh Alugara kowe ngungkuli kekuatane sing gawe urip apa piye? Apa kowe ponakane sing gawe urip apa? Iso ngarani iso mati tenan ki, ha?
Sing jeneng Alugoro ki rak pusaka kadonyan ta, Tru? Isa lho Gusti paring dawuh, ha, tak omongi. Gusti paring dawuh, Alugoro ora ana dayane. Kun fayakun, dadi lan nyatane. Kalingan critane Nabi Musa ora? Wah kok tekan ngono to, Gong? Aku ora tau melu pengajian. Tongkat kae iki mergo entuk firman saka Gusti Allah. Tongkat kuwi keprukna ning bumi, ning banyu. Mula Laut Merah membelah. Ngono. Nek tanpa entuk firman saka Gusti, tongkat kae ya mung kayu sing dienggo cagak tuk tindake nabi. Ora ana dayane. Nenggala ya ngono, ampuh saka gaweaning menungsa. Ning nek Gusti karepe ora ampuh nek tiba ning Petruk, ora ampuh, Truk. Ora mati kowe. Mengalum. Iya ya, Gong. Ah, kandhani kok. Ha ning kono nggawa Alugoro iki sing tak nggo pusaka apa? Tak goleke rasa semelang kowe. Rasa semelang iso Alugoro kalah ampuh karo sing tak goleke iki. Ya. Ya. Lah nyetrongku nek wis garing. Iki isih anget iki. Tak dulangke kowe lho kok dikeki mbelek kebo. Wah, jan iki nggo srana itu. So nek tukel jamure. Oh, lah edan. So apik tenan. Ya. Oke, wis. Wis. Aku ming mungsuhe kok ming ngarit kae tamakke Gunung Jugruk Segara Asad. Weh, iki jarene sing duwe ku tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki ya ampuh aja sembrono kowe. Ngono ya, Gong. Heeh. Ya wis, tak adepane. Bagus, ngono kuwi kakangku tenan ki ngono kuwi. Wis, mati urip pasrahke sing kuwasa. Ngono, apike ngono. Urip dadi tentrem, ora kemrangsang, ora kemudu-kudu, sareh, sabar, ikhlas. Pasrahke apa wae sing gawe urip. Mati urip rejeki apa wae pasrahke karo sing kuwasa. Heeh. Ning menungsa aja tinggal pambudidaya. Ha iya. Ngono kuwi. Heeh. Yo. Titip dompetku, Gong. Penekno bojomu, bojoku. Kowe ketrucut lho mangane kowe. Kowe ana hubungan apa karo bojoku kowe? Kok enekno bojomu? Kleru, Gong, le omong kleru. Ah, aku tetep curiga aku. Lah bojoku nek ndi wae kok ming dolanan HP wae. Kekno bojoku ya, Gong, omongno nek aku ora bali 3 dina tekane 7 dina kon nylameti nganti tekan 1000 pesthekno aku mati. Ya, wis tak ikhlaske kok terus aku iso ngandani ning iso ikhlas. Ya. Karo anak-anakku penono sing barep kae wis arep lulus SMP, sono mlebu SMA, Ragatono. Jengkolmu dolno Tegalan ngarep omah kae. Oh ya ngono siap. Sing wedok kae mlebu SMP, sesuk dadekno siji ragate karo Tegalan ngarep omah ya, Gong. Ya. Pit kae nek kepengin anakku duwe motor, pit kae didol terus dolno kebon kulon omahku. Oh iya, heeh. Weh, tak tonya kowe. Kowe kira wis tak dol aku to? Oh iya ya lali. Wah, mulane sugih kowe, Truk. Dal-dol wae. Ayo ora lali. Lali nampa dite kok lali. Ya wis pekarangan mburi omah. Ya, wis ngono ya. Pit kae openono, omahku openono ya, Gong. Anak-anakku openono. Wis sip pokoke. Kabeh pakaryanku tandangono. Siap wis. Wis aku tak mangkat ya, Gong. Sik, deleng-eleng sik. Ana sing rung dititipke engko getun lho kowe. Nek nganti getun wis ora iso urip ngrekoso kowe. Grantes nyawamu. Wis kok, Gong. Anak, pit, omah, Tegal. Wis kok. Deleng-eleng. Wis kok. Ah, aja ngono to. Mbane dipek wong liya. Oh, dapurmu ora. Ngalap rombakyune dhewe. Aku nekat soalnya. Ngawur ora.
Wis ngono wae ya, Gong. Njaluk pengesi tak tandingane. Ngati-ati pokoke tak pujakke saka kene. Kowe mlayu banter bali yo. Ikhlasno aku, ikhlasno mati, Gong. Wah, jan aja ngono wis mali yo. Aku tak maju, Gong. Ya wis sewang-sewangan ya, Tru. Ya. Panusmaning jajaran saya ngene Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe saya ngece Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ing atase iki pusaka kadewatan Kyai Alugara ming tok mungsuhi arit elek kaya ngono. Ora sah cerewet. Arep elek niki wani mungsuh Alugara. Iblis lanat. Iki tamake Gunung Cukrung Sekara Asat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 rakonan. Wah mati gredel Alugara. Bacok mati dening aku kowe. Ayo, ora kena kapracun nang mencutun nang Baladewa Barat. Tandya bala Pandhawa mya kumulung mangung siring sata Kurawa kambah hongge srokatite merut layut sagung praratu sang Sotama Yai sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngraka tadah wadana ngantos randhat anggen kula ngemutaken dhateng kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu Mandura mboten saged angampah kridaning kanepson wekasan mentala ngendhaken Petruk kantong bolong. Petruk kenging Kyai Alugara kendhang kamracun ndang kontal kaprapal Yai. Yai kula nyuwun pamunten. Sepinten kalepatan kula lan dendha menapa ing badhe kapatrapaken dhateng karo ing Mandura kula mboten badhe selak.
Nyatanipun Petruk saya netangi dhateng kamurkanipun ingkang ngraka ing Mandura. Wekasan Petruk kenging Kyai Alugara kendhang kamracundang kuntal kaprabal Yai. Mestinipun boten mekaten lampaning kedang dumados Koko Prabu. Jernyatanipun Petruk menika tasih pono kawan Paduka piyambak doh nyono crak nyono sami mestani. Ing antawisipun pepundhen kan pono kawan boten sami rukun malah sami regejegan. Namung semantena kula nyuwun tanggel jawabipun Koko Prabu kekalih. Lho, bab menapa? Kendhangipun Petruk kantong bolong kula borongaken wonten pundi pinanggihipun, Yayi? Menawi pustaka jamu semyang jimat kelima sada kaparingaken dhateng Raka Indrawati, kula mboten badhe silak. Upami mangke kula kaparingan pustaka lan kula wangsul wonten negari Indrawati. Kahanan negari Indrawati sampun ketingal padhang, kula badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta. Ngunduraken pustaka jamu semyang jimat kelima sada dhateng para kadang Pandhawa miwah. Kula badhe ngulari wonten pundi denipun Petruk kantong bala. Matur sembah sewu nuwun kang tuwa pindhan. Koko Prabu jumbuh kan pangandika Paduka. Inggih namung Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang langkung rumiyin badhe amboyong pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Menika saestu Yayi, kasinggihan mekaten Koko Prabu. Kresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira. Waduh, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten tumunten kaparingana. Kula nyuwun pamit. Badhe wangsul dhateng negari Indrawati, maluyakaken praja ing Dwaraka. Kosek Yai Prabu Kresna aja kesusu tindak. Lah banjur pun Kakang piye kok banjur Siadi bakal kundur marang praja ing Ndrawati? Koko Prabu. Kinarya komandel penggalipun kadang kula para Pandhawa, Koko Prabu kula tilar kinarya tanggelan. Lho, dadi tanggungan? Inggih. Oh ya. Mangke menawi negari Ndrawati sampun ketingal padhang, kula badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta, amethuk Paduka Kanjeng Koko Prabu kula dherekaken kundur wonten Mandura. Tenan lho Kresna? Inggih. Kula mboten badhe dura. Ya, yen pancen kaya mengkono. Pun Kakang mung kari manut. Aku manut iku mesti Kyai Prabu Ndrawati. Yayi, tumunten ngamaringna kula nyuwun pamit. Kula tenggorawipun Paduka Kanjeng Koko Prabu ngayahi kewajiban ngulari Petruk kantong bolong. Sasampunipun negari Ndrawati ketingal padhang Koko Prabu inggih ngestaken dawuh monggo klaturi nampi. Werkudara pun Kakang nyuwun pamit. Yo sing ati-ati Kresna kakangku. Arjuna kula wonten dawuh pun Kakang nyuwun pamit Koko Prabu. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndrawati Koko Prabu.
palugon laguning lekas lokita lenuting kidung kadereng hamomong memangun manak rayu Setyaki kula wonten dawuh kok kaya ora adat sabene ya barengipun mestine pendak-pendak pun Kakang rawuh ana ing negara ing Ngamarta dipanem Brama nganggo tembung sing kepenak mongko pasuryane ya banget nabet ana ing telenging penggaling pun Kakang nanging kok kaya ora sagedhagan iki gligaping paningal pasemoning para kadang Pandhawa lah kok sajahe ana rasa tida-tida karo pun Kakang kula piyambak boten mangertos Yayaji wonten menapa Werkudara eneng apa Yayi Arjuna piye eneng apa kok Prabu Baladewa wonten menapa Gusti Kresna kula wonten dawuh kowe aja bingung pun Kakang lho kowe aja gawe bingung pun Kakang iki mau lagi wae kowe mungkur saka Parapatan Agung negara Ngamarta jarene negara Dwarawati ketaman pegebluk akeh kang padha tekaning mati mongko bisane wali ana Rama Temajati ento tinimbalan pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada nganti aku perang karo Petruk kantong bolong merga padha-padha nunggal karep Petruk kena pusakaku ya Legara kendang kapracondang kowe nggawa pustaka Jamus Lima Sada kondur kok saiki bali meneh ning negara Ngamarta tambuh iki piye piye Kresna kowe aja bingung ngono Kakang oh mekaten kok Prabu ya Setyaki kula wonten dawuh iki eneng Surya kembar nggih mboten ketinggal lho kok ora ketok piye to kawit kala wau siang suryanipun namung setunggal kowe iki ora ngerti pesemon Surya kembar kuwi tegese ana wong kang madha rupa karo pun Kakang lho sinten ora Bu Watri paring dawuh kirang kurang ajar kula ngebadhe jempalani kosek ta aja kesusu iki tak rembuke dhisik lho Dara apa Yayaji kula wonten dawuh Koko Prabu kula nyuwun pangapunten nadyan boten wonten wiyosing pangandikanipun Nyai Darmakusuma ewadene kula sampun angsal keterangan saking Koko Prabu Mandura kula nyuwun pangapunten menawi ri kalenggan sakmangke kula radi mboten pitados kaliyan Nyai Darmakusuma langkung-langkung kalian kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara kula mboten pitados kejawi namung kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna Janaka wonten dawuh mung siadi lho iki mung siadi ingkang kuwawa narbuka pepeteng ingkang mapan negara Ngamarta barengipun marata sawangan pun Kakang sawangan pun Kakang nganggo netra permana jati nganggo netra batin aja nganggo netra lahir pun Kakang percaya kalian siadi merga Wisnu kuwi binelah dadi loro yen kembangipun Kakang sarine Yai Janaka yen grenipun Kakang urupe Janaka mula ora bakal bisa dipisahake Arjuna kula wonten dawuh marata sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kresna aku apa dudu Janaka aduh Koko Prabu nginten babar pisan menawi negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Kelima Sada wonten duratmaka ing ngamimba Koko Prabu Ndarawati wekasan saged anglembut pustaka Jamus Kelima Sada Werkudara apa siadi krungu dhewe to dudu caping Kresna nanging ature adimulanang panengah Yayi sanes aturipun ingkang Raka Indrawati nanging aturipun kadang paduka Madukara pun panengah. Koko Prabu mireng piyambak. Lho kosek. Ya nadyan pun Kakang kuwi krungu nanging kok elok banget lakon iki. Monggo tak sawang sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi wujude Kresna. Lah kok Janaka saiki kandha yen ana telik Mangindrajala. Durjana sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada iki piye? Nalare iki piye?
Lah kok aku mbelani karo wujuding Kresna palsu, terus aku nganti mentolo ngendhake Petruk Kantambala ki jajane wah lelakon kok kaya ngene iki piye to iki aja main-main lho Kresna. Main-main menika menapa? Katu kok tembunge kok main-main. Lah mergo sapa bingung pun Kakang iki piye iki? Menika aturipun Janaka. Ingkang nyatanipun ginakaken Permana Jati anggenipun nyawang dhateng Raka ing Ndarawati ya Prabu. Wah, edan. Janaka kuwi tenan. Iya kasinggihan mekaten. Ora Kudara krungu to piye ayo. Penemuning Siadi pun Kakang pengen ngerti Yayi Werkudara. Werkudara kuwi nggone wong utuh apa anane. Yen iya tak kandhake iya, yen ora tak kandhake ora. Mongko mai mripatku utuh nyawang Kresna sing gawa pustaka Jamus Klimasada. Nadyan Janaka ngandhake yen dudu kowe ning sing gawa wujude kowe iso mbalekke ya saka kowe, ora iso mbalekke ya saka kowe. Ora iso gawe baline pusaka. Aku ora sudi ngagak ngaku kadang tuwa karo kowe Kresna akane. Penemuku padha karo Werkudara. Kowe nggawa pun kakangantipun Kakang Mandura Prabu ing negara Ngamarta. Aku aja mongkok gawe isin Kresna. Aja mongkok gawe wirang. Tak rewangi aku mentolo karo Petruk Kantambala, tak rewangi aku gelut karo Petruk. Dinemune aku mbelani panjal maning jajalanan. Ning mripatku weruh dhewe sing pustaka Jamus Klimasada kuwi wujude kowe. Kowe aja mengorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Kowe aja jejereng wirang karo raine Baladewa. Kowe ora iso mbalekke pusaka. Kowe aja srawung karo Baladewa selawase Kresna. Setyaki, wonten dawuh. Ayo kowe ngunek-unekke aku ora? Mboten. Ayo to, mumpung ana kaludhangan. Kok kayane bengi iki pun Kakang digething pirang-pirang wong. Ayo kowe melu wong gething aku. Mboten kok ora, Bu. Prawi kula gething kalian panjenengan laduh la cilaka kula. Monggo kula namung nderekaken paduka Kanjeng Koko Prabu, mboten nderekaken pihai sanes. Nek nganti gething wani gething karo aku apa ora morat marit? Iya. Tak sepatani kowe. Iya, ngestahaken dawuh. Arjuna wonten dawuh. Ya to pancen dadi kewajibaning pun Kakang lan Siadi kudu ngrampungi perkara iki. Koko Prabu keparengipun. Sejatine Pandhawa mung kurang tanggap karo Kyai Semar Badranaya. Semar kuwi nangis nanging durung karuwan atine sedih, Semar kuwi guyu nanging durung karuwan atine bungah. Mula Semar kae tansah samar, ora iso dijajaki jero lan cetheke penggaling Kyai Nayantaka. Mekaten. Semar weruh bakal ana udan kang tumanduk ana ing negara Ngamarta wekasan utusan Petruk supaya dadi payung. Nanging Pandhawa ingkang kurang tanggap. Inggih. Mula Pandhawa luput tumraping Kakang Badranaya, lebupun Kakang uga kleru tumraping Kakang Semar. Barengipun ayo ning Karang Kadempel. Pasrah bongkoan marang Kyai Nayantaka. Atur saking keluputaning pun Kakang apa dene Siadi marang Kakang Badranaya menawi ngaten monggo kula dherekaken. Setyaki kula wonten dawuh. Kowe tak tinggal ya. Lah, ngendikanipun kula nderekaken panjenengan sakmenika dipun tinggal. Menawi nderekaken menika inggih sebaya mukti, sebaya mati. Ora, kowe arep mati-mati ya dhewe. Aku tak mukti dhewe. Lho kok ngaten sakmenika kok ngaten. Wis to. Kowe tak tinggal dadi tanggungan ya. Ih, ngestahaken dawuh. Kundur panjenengan benjang menapa? Yen wis rampung makaryaning Nata Ndarawati, aku mesti bakal kundur marang Praja Ndarawaka. Nanging yen durung rampung taunana windanana ora bakal kundur marang Praja, Yayi. Nggih, ngestahaken dawuh. Enten ana marang Praja Ngamarta, ngestahaken dawuh. Arjuna ya mangkat, Koko Prabu, paduka tindak kula dherekaken Koko Prabu.
saya dalu aras apyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya matya ratri lumrang gandaning pos beta karengan budyanira lir swaraning madu plonto manungsung sarine kembang pates manis karepe pates manis sarwa langgeng saupama priye waratine ucap yen to amun sabodana kamar mancung Sireping Sang Hyang Arka kemantosing dalu jroning ratri dereng wonten kacarita. Amung Sang Hyang Pratangga pati jundul saking Brang Wetan. Kalinga mega sarta gunung-gunung parandene bisa mrebawani jagat raya dupi tatasing kamantyan. Dewasaning no awuwusa wancine wis ngancik gara-gara. Sukra Manggara tumpak mendo tete tete kalopo sumawar cita anggara rakata Buta Maesara Spati min tono Eka Dwi Tri Catur Wanca
Satsapta Astana Wadasa Apa to tandane kang gara-gara? Nalika semanten mungkin arya ngurmati wijining Patmana kawan kelas margaring Petrus Malura Bagong. Ing samejekan madaning ora-ramba wijira saben Patmana kawan medal tlatang eksi kondo. Mirem kembang popong Torate pangrerayungan
baca ngimpul ulung. Ayo yuk. sapa kuwi kok andang semono kang tumrapne biasane sing ngene iki ya Petruk. Aning Petruk tak anteni kit mau ya ora tau, ora teka-teka. Kepeksane ya aku ya wis ora dadi ngopo, ora beda karo Petruk. Nggih. Derek Mangayu Bagya hari ulang tahun Taman Mini ingkang kaping 2 kalih. Matur nuwun saking panjenenganipun Ibu Kepala Kamperda DIY, panjenenganipun Ibu Nugrohoningsih SIP. Lan panjenenganipun Ibu Wulan Nawangsih SH, Ratna Wulan Nawangsih SH, Kepala Seksi Anjungan DIY ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Dene Gareng lan saperangan kanca-kanca ing kadhawuhan sowan wonten ing adicara mengeti hari ulang tahun Taman Mini ingkang kaping 2 kalih menika. Derek Mangayu Bagya mugi-mugi tansah ngrembaka ngantos benjang jaman menapa kemawon kinarya pratandha bilih papan menika saged mresani utawi saged wanoh kalian
adat budaya sartanipun papan-papan ing mapan wonten saindenging Nusantara menika wiwit saking Sabang sampai Merauke wonten taman mini menika sumadya lan dipun sedhiakaken mugi-mugi saged berkembang kanthi sae lan saged kinarya papan wisata ingkang migunani tumraping kadang muda werda ing sami sepuh ingkang sami rawuh wonten ing papan mriki ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih wah nyuwun lagu Sriuning saking Pratama Dekorasi kagem sedaya pandemen wayang kulit sugeng mresani ngantos paripurna karyana HS. Lho iki kuwalik ora iki? Biasane iki SH kok iki HS. Ya wis ora apa-apa, karyana HS. Hukum sarjana. Biasane iki pangkat iki SH kok HS. DRS dadi SDR, ya wis ora apa-apa. Ngaturaken panuwun nggih. Wah, dipun sengkuyung bapak-bapak pinisepuh piye paguyuban utawi pengrawit saking anjungan DIY mriki dumados saking menika jebul sanes sinten-sinten nanging menika tasih kulit daging kula piyambak sedaya menika wonten ingkang kepernah Pak D simbah lan sak piturutipun wah malah karo simbah sing alit mau sapa mau iso dipernahke apa jenenge Sorosilah saka Klaten aku wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih. Sinden nggawa loro. Calone tak buang siji. Nggih. Menika pergelaran ugi dipun streaming saking Andika mau bener ora? Oh salah toh. Oh sanes saking Andika nanging saking PSMSOY. Wah, penggemar sejati Bopo Mantep Sudarsono iki singkatanipun PSMSOY live streaming matur sembah nuwun. Saged dipun pirsani boten namung wonten saindenging Nusantara nanging ingkang saged ugi wonten ing luar negeri ugi saged mirsani. Wah, matur suwun matur suwun. Wah, PSMSOY menika raket kalian PWKS. Oh no. PSMSOY menika penggemar jati manten Sudarsono. Kula nggih gadah namung rombongan saking Ayu Jakarta. Biasanipun nggih militan wonten Jakarta nggih. Sok nusul sok mawi-mawi mobil menika namipun PWKS ya duwe streaming. Ning emanipun dalu menika sami mempersiapkan benjang dalu kagem wonten ing Madukisma. Lajeng sami boten sowan mriki saperangan wonten ingkang rawuh mriki. Kaose gambar gunungan meh padha mirip karo PSMS nanging menawi rombongan kula menika PWKS. Menika PSMSOY PWKS oh no. Dadi nek digabungke dadi oh yes oh no oh ya oh no. Nyenengke tenan wah. Nggih, sembah nuwun. Sing ana ing dalem iso padha mresani wah jan. Hadap tasma aku nyawang selendang biru. Ngene medal mata tasih aning ngagem apa ya umurnya ke desa lae SMS ragane gawe bingung kata kagunane gede bae Amon kuciwane sing ngempul ya wis sepuh menika pernah simbah utawi Pak Mbah Pakde mbah simbah ning pernah kalian kula menika ugi tunggil jarah Mbah Tejo wah kempulane jan wing monggo piyaine wis kuru lho wis cilik mbok yo diawet-awet tenagane Pakde rasa mempeng-mempeng ngono nek kleru sirahe penonton tahu aku ngempul ngono kuwi mbiyen ajar ngempul saking iramane sesek jaman semanten ngempuli bapakku ya saurarane ya iso mayang biyen ya apik kon genteni ngempul tung drang weng wah mongko jaman semono urung pati iso ya bocah antuk-antuk neng nggon gong tung dudung tandung ning
Ndase bocah tak tutuk sak kayange. Untung bapakne ra nesu wong terus. Aku medun tak gendong, ngapura ya Dik, ngapura ya Dik. Ya iso kok ngono kuwi ya iso. Neno neno. Kula nyuwun swantenipun Bude Jum. Nah, wis. Hah? Mboten apal? Hah? Bude, ya Bude aku nek nyeluk Bude kok. Iya. Nggih, Bude. Nggih. Wah, ya bar entek Indomie sak mangkok. Sih butuh, Mas. Mula cetha. Oh, isih kok ya. Oh, sinden kundeng sing mangan. Nek sinden kene iki pancen ya tata krama apik-apik. Tur sinden sepuh ki mesti tata krama. Teka nang nggon parepatan kuwi mesti nek dimanggake karo sing digawe. Monggo, Bu. Inji. Apik kae. Daripun Bu monggo lho sampun dipedhakaken. Inji matur nuwun. Jupuk piring we alon-alon. Nyiduk sego we nek sinden sak umure sak yuswane bojo Mbak Lasmi lan sak piturute kae mesti juduke sithik ora ketok nek dokoh. Lawe ya ming sithik, ndoke ya separo. Ndok kok ming separo. Apa pitik iki bokonge ana silete apa piye? Ngrin lotok separo. Nek didhawuhi ya, monggo Bu. Inji matur nuwun. Monggo lho Bu, unjukanipun. Ya matur nuwun. Wayang biyen lho saiki bedane ya ning kono kuwi. Lho aku ki anak dalange, sinane bapakku biyen nek ditekono ya, monggo Bu. Inji. Wiyaga ki ra ana sing mlaku wani ning ngarep dalang ki ora ana. Oh, sengsara uripe. Kuwi tenan niku estu mboten gara. Jaman taun lho nek ana kene iki sing mantan penabuhe Suwargi Mbah Narto Sabdo ya ana. Buaya ngapa gawate? Kleru nabuh ngono wae. Ging, kleru ngono wae dalange noleh wis kaya ora slamet uripe kae. Mesti ndelik kae wedi. Nek saiki dalang ora kajen iki saiki. Aku ki nyewa mobil ya ora entuk nang ngarep. Bangsat tenan kok. Mburi mawon Pak, mengke ndak masuk angin. Rasan aku. Ya ora apa-apa. Tur ya sinden nek jawi. Monggo Bu, ijeh matur nuwun. Yo, Cok, do madang, Cok. Kaya rombongan jim setan priwayangan wedok-wedok kae. Nyiduk ya kendel-kendel, monggo wis bengesan. Wis, anggere muni mangan iki delok engkas kok iki. Ketoke ya anteng ngene iki deloken nggih delok engkas. Saya sing pinggir dhewe iki mek diserot kok kuwi. Ngono. Aja kok bakmi. Sedel wae ilang kok bakmi. Jan, yo. Ana, monggo Bude. Lho, kemenangane sinden ki nang kene iki. Ya swasmono nek suarane ijik apik, isih dienggo wayangan, isih iso golek dhuwit. Amin. Nek campur sari penyanyi dangdut ki umur 40 munggah panggung firkek penonton pisan. Kertu merah kon medun langsung. Nek sinden ki isih ya swasmane iki isih cianci. Wah. Isih temonjo dirasake isih kena. Selendang biru, monggo Bude. Selendang biru. Selendang biru. Amonge. Amonge naik hati. Wah, jan mbok netati jan jos. Neno, putrane riyen sak kelas kalian kula sak angkatan. Nggih, ning rika jurusan tari, kula jurusan gentro riyen dadi dados mboten pantes gathuk. Larene wonten kok ya? Wonten ta? Tati wonten. Oh, nggih, wah jan wis. Oh, ya kanca sak kelas biyen kancaku ya akeh sing do ning Jakarta kene iki ya akeh. Top tenan.
nyenengke. Kowe neng Jakarta Tin malah tentrem uripmu. Nggo nyumpeli banjir kuwi rak lumayan to. Awak semono wis. Mangga Bu, Bujum. Tekan batin setiamu. Ayo. Kanca-kanca Wirok Pradangga. Ya. Slendang biru. Sian tonjo tenang. Mangga. Tetep ana janji. Srepeke. Slendang biru. Oh. Bedengus Bagong iki. Heeh. Petruk nendi? Ora usah tak critake nggon gara-gara engko ndak. Kowe lemu gegendingan tetembangan ora fresh malah mikir Petruk. Wis sing wis ya wis anane aku ya lakoni wong loro. Oh iya iya iya. Selamat ore. Selamat pangestumu apik. Ulang tahun Taman Mini Indonesia Indah. Ha iya. Ngarep kono kuwi ana Blumbang kuwi sing ana pulau-pulone. Oh, ayo. Heeh. Sumatera. Jawa, Kalimantan utawa Borneo. Iya. Sulawesi. Heeh. Bali sak pengetan. Iya. Irian Jaya kabeh digawe pulau ning kono kuwi men padha apal. Heeh. Nandake arep beda-beda tetep siji ya kuwi Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa. Wah, mletek pikirmu. Lho. Aku we padake. Ha iya, ya bener. Iki ulang tahun ingkang kaping 42. Wah, sepuh ya Neng. Ha iya tuwa kok ya. Ning arep kaya ngono wajib diuri-uri mergo iki iso dadi srana memperkenalkan para bocah-bocah utawa kinarya sarana nggone ngudi kawruh babagan kepulauan sarta kahanan Nuswantara utawa Indonesia iki. Bener. Ya adat budayane, ya tata carane, ya panganane, ya sandangane. Nek ora iso tekan kono-kono kuwi larang regane cukup ning Taman Mini kabeh iso diperkenalkan lewat Taman Mini. Bener. Ya. Ayo seneng-seneng le tembangan. Aja nganti kurang dhewe ngaturake wigatine apa perlune wis diaturake. Saiki mingkari maca layang-layang sing kepareng diaturake marang awak dhewe utawa diparingake marang awake dhewe. Heeh. Saking Pratama dekorasi lagu Sri Uning. Ya. Mau sore sing urung diaturake Kutut Manggung. Waduh pirang-pirang. Wah wis. Pokoke gara-gara iki sindenku tidak terpakai. Waduh. Ora dienggo ora wis aku jelih krungu suarane. Heeh. Nganggo budhe-budhe ro Mbak Yu kae jos terus. Ha iya. Jane aku rasa nggo sindene marah apa-apa kaya biaya. Ora kanggo gawe. Ngebabai angkutan. Ha iya, sinden loro wis gemboske ban kuwi. Ha iya. Wis jan mangkat ya ketula-tula. Heeh. Kok iso ketula-tula? Kowe tau apa arep nang Jakarta kok liwat ngisor Papringan? Mergane sopire pekok kuwi mau. Iki kepiye to Jakarta kok dalane gronjal-gronjal, bol mlebu desa dalan alternatif. Wah, wis kaya ora tekan nggone kae. Aku ki pikir aku sida mayang ora iki. Ya sing sabar karang kanca-kanca ki werna-werna kok. Tenan, pokoke dal mula kowe ngomongke mau tak benerke tenan asli ora ngapusi aku. Heeh ya. Mergo mbahku mbiyen ya dalang, mbah buyutku ya dalang.
Mbahku mbiyen anggere muni nesu wae wis. Sing jeneng cagak utawa gayor gong kuwi nggo nyampirke klambi wae le ngunek-unekke. Ora wani biyen ana piyaga jaman biyen nek